Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, para ustaya ingkang kita mulyakaken, langkung mien monggo kita sarang-sarang jangan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas nikmat peparingipun sehingga kita dalem punika saged sarang-sarang kempal ngaos kanthi wonten-wonten alangan setunggal punapa. Pramila raos syukur kita monggo kita lahiraken kanthi wasan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat sesalam mugi katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun menjang wonten ing dinten kiamat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sedaya ingkang kita muliaken, kita lajengaken sinau kita. Dalu punika kawula wasaken ayat sekawan bando senem ngantos seket sekawan saking surat Saba utawi akhiripun surat Saba ayat sekawan dosenem. A'udzu billahi minas syaiton najim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innama a'idzukum biwahidah. Kul innama a'idzukum biwahidah antakumu lillah masna wa furada summa tatafakkaru ma bisa hibikum min jinnah in huwa illa nadhirul lakum baina yaday adzabin syadid. Kul ngendika sira Muhammad, innama a'idzukum biwahidah, sak temene ingsun paring pepenget marang sira kabeh biwahidatin ming kelawan perkara siji tok, yaiku antakumu supaya golek ana sira kabeh jumenengi sira kabeh lillahi maring Allah masna furoda golek perkara sing bener krana Allah kanthi ikhlas mbuh wong-wong loro utawa dewi-dewi. Summa tatafakkaru mongkon padha angen-angen sira kabeh angen-angen ngenani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma bisa hibikum min jinnah, ora ana kelawan kanca ira kabeh iku min jinnah saking edan. Niki sing dikersake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dituduh sing werni-werni, terus Quran bantah, ma bisa hibikum min jinnah, kancamu ki ora wong edan. In huwa ora ana utawi sahib iku illa nadhirun kejaba wong sing ngenai pepenget lakum maring sira kabeh baina yadai adzabin syadid sing peringatan mau diparingake
sahib sak durungi tekane azab sing gegirisi. Wonten gangsal ayat wiwitan niki saking 26 ngantos dumugi 50. Allah Subhanahu wa taala melai paring ayat kanthi ndawuhi dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawi kata-kata kul ngendika sira Muhammad niki setunggalipun bimbingan saya ngerasa dalam Allah Subhanahu wa taala dumateng utusanipun kangge ngadepi para menungso utaminipun kaumipun rasul minangka kaum ingkang wiwitan dipun dakwai dipun ajak dumateng Islam. Wiwitan ayat sekandasan 6 kalawau kul innama a'idzukum biwahidah ngendikakno sira Muhammad sak temene puncak sedaya ajaan sedaya seruan sing diparingake nabi dumateng kaumipun niku supados kita sedaya madhep dumateng Allah Subhanahu wa taala anggenipun madhep antakumu masnawa puroda sae tiang kalih utawi kiambaan-kiambaan kon angen-angen dewi antakumu lillahi masna wa furoda. Wonten ayat punika ngemu anjuran dumateng saben-saben tiang nalika tiang niku tersisih saking golongan tiang kathah tersisih saking kelompoke keraton tiang kathah nggadahi pemimpin-pemimpin nalika zaman Rasul pimpinan-pimpinan Quraisy sampun nyebaraken propaganda pilih Al-Qur'an ingkang dipun asta dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki setunggalipun usaha badhe ngerintangi dianggepe dadi ngerintangi anggenipun masyarakat kala semanten nyembah dumateng sesembahanipun nenek moyang lajeng nuduh dumateng Al-Qur'an pilih Al-Qur'an iku dikandhakake namung perkawis ingkang bohong perkawis sing dikarang-karang dening Muhammad lajeng dituduhaken malih pilih anjuran ajakanipun Kanjeng Nabi niki niku dianggep sihir kemawon. Wonten mriki Rasul dipun dawuhi dening Allah Subhanahu wa taala nganjuraken dumateng tiang-tiang kala wau supados purun angen-angen mikir kiambak-kiambak merenungkan terus didawuhi supados angen-angen niku wau ning atine dhewe sebab sedaya kaum niku bangsa Arab niku tasih percaya kalian Allah ingkang setunggal ananging kiambake lajeng nyembah brahala ananging kangge perantara kemawon. Wonten anjuran Rasul niki tiang-tiang kafir Quraisy dipun dawuhi supados tiang-tiang kalih napa dhewekan madhep dumateng Allah Subhanahu wa taala ninggalaken dumateng pengaruh-pengaruh sanes. Wonten ayat punika langkung rumiyin dipun pusataken dawuh dawuhipun Allah niki nggih niku wong niku kon mikir-mikir ana kalane mikir dhewe wonten kalane karo kancane
Supados tiang niku ngajak ngocok ngajak kancane lajeng tukar kawruh mahami bareng-bareng mahami nopo sing diajak dening ajaran nopo sing diajak dening Rasul kala wau. Kanthi cara mekaten mila tiang-tiang lajeng saged bebas boten terpengaruh kalian tiang kathah, tiang-tiang sing menghasut propaganda sing boten-boten sing nuduh kanjeng Nabi boten sae kala wau. Summa tatafakkaru mongkon dipadha angen-angen sira. Sasampunipun ngadhepaken sedaya engetan dumateng Allah Zat ingkang nyiptakaken alam, dipun dawuhi malih supados purun mikir-mikir. Mikiraken dhateng sedaya napa sing di paringaken Rasul. Ucapan-ucapanipun Kanjeng Nabi, ajakanipun Kanjeng Nabi, dakwahipun Kanjeng Nabi niki supados dienget-enget wiwit ayat-ayat kawitan ingkang dipun paringaken dening Rasul dumateng kaum Quraisy ngantos dumugi akhir. Tentu angen-angen kala wau menawi iki ambake pancen estu-estu madosi perkawis leres pikirane ning mboten terpengaruh dumateng hasutan-hasutan sanes piyambake badhe wonten kesimpulan pilih napa sing dingendikaken Rasul niku leres lan Rasul ma bisa hibikum min jinnah senes tiyang sing loro pikirane Kanjeng Nabi niku leres napa sing diturunake napa sing diparingake Rasul mboten mungkin ucapan-ucapan ingkang lebet kala wau nek diraosake kok tuwuh saking tiang ingkang owah angen-angen ini mboten mungkin. In huwa illa nadzirul lakum baina yadai azabin syadid. Ora ana liya sahib utawa kanca kala wau setunggalipun piantun ingkang paring pepenget marang sira kabeh baina yadai azabin syadid ngadepi azab sing pedih. Akhir ayat sekawan dasa enam niki nolak dumateng anggapanipun tiang-tiang kafir Quraisy. Kancamu ke dudu wong edan. Dheweke kuwi kaya dene wong sing metu ana ing tengahe wengi, metu saka omahe mergo nang jero omah panas. Terus mbuka jendela ningali nang jaba ujug-ujug ketok ana geni sing murup munggah nang pawon tanggane ananging tangga mau isih turu mergo kesele terus dheweke surak-surak kobong-kobong ana geni supaya wong sing ana ing kiwa tengene omah mau padha siap-siap ngadepi bebaya iso do tangi kabeh terus nyirep marang geni mau setunggalipun wekdal Rasul nate minggah dateng Bukit Shofa panjenenganipun lajeng pidato he kaumku tangiyo sira kabeh kumpulo sira kabeh ana ing esuk iki ana perkara sing bakal tak ucapake kala semanten tiang-tiang sami kempal wonten sekelilingipun Rasul badhe sami mirengaken napa sing ajeng dingendikake Rasul lan kiambake sami tanglet
Hei Muhammad, apa maksudmu ngundang kita kabeh? Lajeng Rasul paring pangendikan, menawa tak kabarake marang sira nek ana mungsuh gek nyerbu ana ing wektu esok iki utawa wektu sore, apa kira-kira sira kabeh percaya ucapanku? Sedaya tiang kalau semanten sami jawab mesti wae kita kabeh padha percaya. Lajeng Rasul ngendika, saiki tak nehi kabar marang sira kabeh nek ana sing ngancam siksa, sing arep ngancam siksa sing gedhe, sing medeni ngancam marang sira kabeh. Lan nalika semanten pamanipun Rasul piyambak Abu Lahab jumeneng nolak dumateng pengetikanipun Rasul, cilaka sira Muhammad, apa ming kanggo kaya ngene iki kowe akon kita kabeh padha kumpul kranten sumah makian serapaipun Abu Lahab kala wau. Allah Subhanahu wa taala nurunaken surat Tabbat yada Abi Lahab nika. Imam Ahmad bin Hambal ugi nate ngriwayataken hadis ingkang kados mekaten wonten musnadipun saking sahabat Abdullah bin Buraidah. Panjenenganipun ngendika setunggalipun wekdal Rasul medal saking daleme, lajeng Kanjeng Nabi nimbali ngantos kaping tiga supados tiang-tiang sami kempal. Sasampunipun tiang-tiang sami kempal, lajeng Rasul paring pangandikan, hei para menungso, apa sira kabeh ngerti perumpamaan hubunganku marang sira kabeh? Lajeng tiang-tiang sami jawab, Allah lan Rasulipun ingkang langkung ngertos. Lajeng Rasul ngendika, perumpamaan antarane aku marang sira kabeh kuwi kaya dene sira kabeh padha napa cemas, padha kuwatir karena mungsuh arep teko nyerang. Terus ing antarane wong-wong mau ana sing ngirim utusan supaya ngerteni mungsuh mau sepira. Ujug-ujug ketok ana tenan mungsuh mau. Terus wong mau cepet-cepet bali nang kaume nglaporake apa sing diweruhi. Amarga dheweke saking wedine aja-aja engko kedhisikan mungsuh teko marang kaume. Lajeng ki ambake wong sing dikongkon ngintip kala wau bengok-bengok, "He para menungso, mungsuh wis padha teko. He para menungso, mungsuh wis padha teko." Lajeng akhir hadis Rasul kala wau Kanjeng Nabi ngendika, "Aku kuwi wis diutus supaya ngenai peringatan marang sira kabeh. Nek wis cedhak tumekane dina kiamat, kaya-kaya kiamat kuwi disiki aku." Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Mila hadis Bukhari ingkang wiwitan kala wau ngemutaken Rasul dumateng kaumipun nalika tesih wonten ing Makkah. Dene hadis ingkang kaping kalih ingkang dipun riwayataken Imam Ahmad kala wau pepengatipun Rasul dumateng para sahabat-sahabat utawi umat ingkang sami iman. Niki setunggalipun keterangan pilih rawuhipun Rasul minangka nadhir pengancam bebaya
ingkang badhe dugi, ingkang badhe menimpa dumateng kaum utawi menungsa sedaya. Ayat sekawan dasa pitu, kul ma sa'altukum min ajrin wa huwa lakum in ajriya illa Allah wa huwa ala kulli syai'in syahid. Kul ngendika sira Muhammad, ma sa'altukum min ajrin, ingsun ora njaluk marang sira kabeh min ajrin saking opah, wa huwa lakum, opah mau kanggomu wae. In ajriya illa Allah, ora ana utahe opah ingsun iku illa Allah kejaba ing ngatasé Allah. Bahwa utahe Allah ala kulli syai'in ing ngatasé saben-saben siji iku syahidun, zat kang nekseni. Ayat niki ngendikaaken dadi dikira anggenipun ajak-ajak rasul dumateng kesaenan niki minangka jasa. Terus kaum niku takon, apa kowe iki njaluk opah? Sami matur karo Kanjeng Nabi, apa Kanjeng Nabi len dugekke wahyu niki njaluk opah dumateng kaum? Mila wonten iki ayat ditolak, masa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Aku ki ora njaluk opah. Opah mau peken kowe kabeh. In ajriya illa Allah, ora ana ganjaran ingsun kejaba saka ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ayat niki mboten kok Kanjeng Nabi niku nyuwun opah anggenipun dakwah. Ananging ayat niki minangka bantahan, penolakan dumateng tiang-tiang ingkang ngadhapi anggapan nek dakwahe Kanjeng Nabi niku njaluk opah. Njaluk persen mergo le Kanjeng Nabi pun nyisihke wektu ajak-ajak. Dumateng tiang-tiang ingkang kados mekaten gadahi anggapan kados mekaten dipun dawi ngandhakake, wis opah mau simpeno. Engko lak digunakke marang sira kabeh, aku ora njaluk opah-opah apa-apa. In ajriya illa Allah, sing arep ngupahi aku yaiku Allah Subhanahu wa taala. Mergo Allah sing wis ngutus aku dadi rasul. Mula gandeng sing ngutus aku ke Allah, uripku, matiku, jaminan uripku lan keselamatanku ana ngrasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Aja mbok kira aku ngarep-arep apa-apa marang sira kabeh. Pengarep-arepku ming menawa sira kuwi urip sentosa, slamet donyane lan akhirate kuwi sing tak karep-arep. Akhir ayat sekawan dasa pitu, wa huwa ala kulli syai'in syahid. Bilih Allah Subhanahu wa taala moho mirsani dumateng napa-napa ingkang kedadosan. Perjuang anggenipun berjuang Kanjeng Nabi, anggenipun ajak-ajak Kanjeng Nabi dumateng tiang-tiang. Semanten ugi anggenipun nolak kaumipun Kanjeng Nabi dumateng ajakanipun rasul. Sedaya niki dipirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Napa niku sing urun nampi ajarane Kanjeng Nabi utawi sinten sing nolak, sedaya wa huwa ala kulli syai'in syahid dipun pirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Ayat sekawan dasa walu, kul inna rabbi yakdhifu bil haq Allamul Ghuyub. Kul ngendika sira Muhammad, inna rabbi satemene pangeranipun pangeran ingsun iku yakdhifu paring wahyu sapa rabbi bil haqqi kelawan sak benere. Allamul Ghuyub, zat sing mirsani barang-barang sing samar. Yakdhifu niku maknane buang, Gusti Allah buang napa sing dibuang Allah niku perkawis sing hak, perkawis sing bener. Maksud Gusti Allah mbalang teng riki kangge ngancurake perkawis ingkang batil, pendirian ingkang lepat. Allah mbuang perkara bener, maksudine niku nembak
sehingga perkawis sing risak runtuh, perkawis sing mboten leres saged dipun kawonaken kalian al-haq kala wau. Wonten akhir ayat dipun sebataken sifatipun Allah Allamul Ghuyub, Gusti Allah Maha ngudaneni napa-napa sing samar, sehingga kemungkaran, kebatilan niki mboten saged diumpetake malih, kabeh dipirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Abbas nerangaken keterangan punika, Allah mbuang barang sing batil mawi lembing kebenaran. Barang bener ngerusak barang sing ala, sehingga perkawis sing awon kala wau saged dipun sirnaaken. Ayat 59, kul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Kul ngendika sira Muhammad, ja'a wis teko apa al-haqqu perkara sing hak, wa ma yubdiu lan ora iso dibaleni meneh apa al-batilu perkara batal, wa ma yu'id lan ora iso diulang meneh apa barang sing batal. Menawi saderengipun perkawis leres niku diumpamake kalau wau, barang sing bener niku diumpamake lembing tombak sing landhep dipun lemparaken dening Allah dumateng mungsuh, nggih niku barang sing batil, lajeng tepat sasaran, barang sing batil rusak sedaya, lan sedaya napa-napa sing tersembunyi niku saged dimusnahke sedaya, diruntuhke sedaya. Mila wonten ayat 59 niki, perkawis leres dipun dawuhaken, dipun umpamaaken menawi wonten tiyang ribut, wonten sekelompok tiyang teng riku kacau balu, mergo mboten enten pemimpine. Lah teng riku niku wong do rebutan. Wong do rebutan badhe dadi pemimpin kabeh. Nah nalika ribut-ribut do rebutan dadi pemimpin, tiang sing pancen tenan-tenan dadi pemimpin rawuh. Sinaosa kiambake dereng ketawis. Kiambake tesih wonten perjalanan. Ananging tiang-tiang sing lepat, tiang sing batil, pengaco niku pun wis mboten enten pengajeng-ajeng meneh ajeng nglawan, mergo wong-wong wis do nunggu sing arep dadi pemimpin sing sak beneri perkara sing leres kala wau. Nah akhirnya wong-wong sing do ribut niku sekedhik mboko sekedhik ilang-ilang-ilang, akhirnya wis ora ketok meneh. Mula dikandhakake ja'al haqqu wa ma yubdiul batil, perkawis leres niku wis dugi sing awon sing lepat pun mboten saged muncul malih. Wa ma yubdiul batilu mboten iso miwiti malih. Nek umpama miwiti malih barang batal kok ajeng muncul malih, mboten badhe kasil, mboten saged malih nyusun perkawis sing awon kalau mau, ajeng nandingi perkawis sing leres niku mboten. Wa mayu itu lan mboten saged malih wangsul. Nalika Islam minangka setunggalipun perkawis leres sing rawuh, mila kekuasaan sing mboten leres, kebatilan kaya dene nyembah brahala niku mesti badhe ical. Barang bener nek pun dugi mangke sing awon-awon niku badhe ical. Tiang badhe nampi perkawis sing leres pun mboten ajeng malih
ngedekake barang sing mboten leres. Brahola kula wau diganti. Nah ajeng dijeki meneh mboten saged. Ajeng dibalekke malih. Nek wis perkara hak niku dugi, wong kok terus ajeng bali meneh nyembah Brahola mboten saged. Nyatane kados mekaten. Jazirah Arab sadereng rawuhe Islam penyembah Brahola kabeh ning badang Kanjeng Nabi rawuh paring pangertosan mboten enten malih Brahola. Penyembahan Brahola niku pun mboten enten malih. Napa malih kita enget bilih perkawis hak kala wau ayat-ayat dipun Allah Subhanahu wa taala. Wahyu ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sampun dipun paringaken Allah dumateng utusanipun nginiku zaman Makkah nalika sepanten pendereke Islam tasih sekedhik jumlahipun sekedhik sing nguasani Makkah wonten bangsawan-bangsawan Quraisy penyembah-penyembah Brahola. Ananging sasampunipun wahyu dugi lajeng jumenengaken perkawis leres akhiripun dipun paringi kemenangan. Ayat 50 kul indolaltu fa innama adillu ala nafsi wa ini tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qorib. Kul ngendika sira Muhammad indolaltu lamun sasar ingsun fa innama udillu mongko sak temene sasarku mau iku ala nafsi bali marang awak ingsun. Wa ini tata itu umum aku untuk pituduh wabi mayuhi ilayya robbi mongko pituduh mau teko seko ngerso dalam pengiran ingsun. Innahu sami'un qorib sak temene Allah iku zat kang midanget zat kang parek. Wonten mriki tubuh malih bimbinganipun Allah SWT maringi penolaan kados mekaten dumateng Rasul. Kranten mesti kemawon ing antasipun kaum musyrik niku wonten sing ngandhakake ngarani nek Kanjeng Nabi niku sasar. Nggih niku mergo pun ora padha karo ajarane nenek moyang. Terus Kanjeng Nabi dianggep dalane sasar. Kranten pun ninggalake agamane tradisine nenek moyang. Lajeng kiambake nantang dumateng tiang kathah. Nabi dipun dawuhi jawab, nek pancen langkahku mau mbok anggap sasar, ya wis, kuwi tanggung jawabku dhewe. Ning kosok bali nek wae ni tadha itu umpama ingsun entuk pituduh sehingga nempuh dalan sing apik. Fabima yuhi ilayya rabbi mongko pituduh mau merga dene ingsun diparingi wahyu dening pangeranku. Niki setunggalipun keberkahan bimbinganipun Allah, pimpinanipun Allah nedahaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu sami'un qorib sak temene Allah niku maha midanget maha caket. Gusti Allah mirengaken napa sing dadi penyuwune kawulane napa sing dadi angluwe kawulane dimirengaken ugi napa-napa sing metu mergo kleru metu saka tutuk sing kleru. Gusti Allah qoribun maha caket sehingga menawi kita nyuwun pitulung nalika kita nyuwun ngaturaken penyuwunan kala wau lajeng dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala amargi Allah niku caket Allah njogo miyoro paring perlindungan sehingga sedaya bebaya sing badhe dugi dumateng Rasul saged katolak.
Lan Allah SWT koribun caket sae dumateng Rasul utawi piantun-piantun ingkang sami nderek dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus dadi ngati-ati anggenipun gesang sampun ngantos melanggar dumateng awisanipun Allah, sampun ngantos lajeng nyupekaken dumateng dawuh-dawuhipun Allah. Ayat 51 walau taro faziu wala fauta wa uhidu mimma kaning korib walau taro lan umpomo siro weruh barang sing medeni ini faziu mengko wedi sapa sira kabeh fala fauta mengko ora ana sing iso uwal wa uhidulan dheweke padha ditangkap mimaka ning koripin saking panggonan sing cedhak. Makna awal ayat 51 niki dawuhipun Allah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek umpama diterjemahake bebas kepiye sing arep kedaden umpama sira weruh nalika wong-wong kafir mau diazab peristiwa sing badhe dipun sekseni dening Rasul kados pundi tiang-tiang sing boten sami iman dumateng ajakanipun Rasul dikelumpukake golong-golong nganti tiang kathah. Nah, faziu mongko padha kaget. Umama tiang-tiang sing awon-awon iku dikelumpukke kabeh dan jundil kabeh. Kepeten mboten ngira nek ki ambake ajeng diadepake marang Allah. Fala fauta mboten enten tiang sing lepas. Kabeh dikumpulake teng mahsyar, mboten enten sing umpetan ning sedaya kumpul, mboten enten sing mlayu. Angger sing salah nggih pun dicekel. Wa ukhidhu mimma kaning qarib. Ki ambake dadi dicekel saka panggonan sing cedhak. Kagem para malaikat ingkang dipun paringi tugas dening Allah Subhanahu wa taala. Niku menungso radoh sedaya cedhak malaikat-malaikat kanthi rombongan menungso kafir kala wau piyambake padha mawon perumpamaane kaya dene menungso ngadepi napa leng semut. Nah niki gampang banget wong lek ajeng njupuki semut-semut niku gampang angin malaikat nggih ngoten niku. Piyambake malaikat ajeng jukui menungso-menungso saka panggonan sing cedhak. Dening Ibnu Katsir dipun tafsiri mboten mungkin piyambake niku ajeng mlayu. Ajeng ninggalake mahsyar niku mboten mesti kecekel. Ayat 52 wa qalu amanna bih wa anna lahum tanawusu mimma kanim bait. Wa qalu lan dheweke padha ngucap aman nabi kita sedaya sami iman. Wong-wong kafir ngaku iman ning benjang teng akhirat mboten kanggo wa anna lan kepriye lahum kanggone wong-wong kafir at-tanawusu ngucapake iman mimakane baidin saking panggonan sing adoh. Sasampunipun dugi dina sing diwedeni tiang ngene iku dina kiamat. Kiambake pun mboten saged ajeng mlayu malih teng pundi. Sasampunipun azab siksa niku Gusti Allah ketok
tengajengi kiambake, kiambake gek mawon purun ngucap iman, aman nabihi, kita sedaya iman dumateng Allah. Badang pun ngerti siksane, ngakoni pilih Allah niku pangerane kabeh alam. Allah pangeran kita, Allah sing melindungi kita. Ning ngeten iki pun mboten enten gunane. Ucapan iman kok diucapake teng akhirat niku pun mboten enten gunane. Nek teng donya ngakoni niku isih dianggep. Nalika teng donya pun kathah pepenget-pepengetipun Allah kok ora gelem ngucapake iman. Padahal niku wis diemutake. Wiwit menungso niku teko teng donya nganti degi kiamat niku pun onten. Pepenget-pepenget niku pun onten. Ning ora dadi imani, ora dipercaya. Wa anna lahum tanawusu mim makanim bait. Kepiye dheweke iso merkole iman saka panggonan sing adoh. Tiang mawon umpamipun sepuh terus angluh. Aku ki kepengin bali nom meneh. Engge mboten iso. Mumpun adoh ngoten niku. Wektune pun kliwat. Ki bocah nom niku mawon ya mboten iso. Bali ajeng dadi bocah cilik malih mboten iso. Bocah kok arep bali nang gendongane ibuke pun mboten iso. Niki pun adoh napa malih pun pecah pun ganti alam teng akhirat niki langkung tebih malih dados mekaten diumpamake bocah nangis kepengin bali nang peteng ibune mboten mungkin keranten pun tebih mila kados pundi tiang sing pun gesang teng akhirat kok gek ngaku mawon iman dumateng Allah nyuwun supaya dibalekake teng donya. Teng donya niki panggenan kita sedaya mupuk keimanan, mupuk amal soleh. Dene mangke teng akhirat niki panggonan panen. Panggonan nampi akibat saking iman lan amal soleh kita. Mila saking wekdal niki nalika awake dhewe tesih gesang teng alam donya, monggo kita jagi piyambak-piyambak keimanan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala lan kita buktekaken keimanan kala wau mawi pendamelan amal soleh. Sebab teng akhirat mangkih pun mboten saged malih badhe iman amal soleh. Mboten ajeng ditakoni meneh. Sing ajeng ditingali teng akhirat niku hasile iman lan amal kesaenan kita. Semanten ugi kangge sing nalika teng donya maksiat duraka anggen niku sing ditingali. Ayat 53 waqad kafaru bihi min qablu wa yakdzibuna bil ghaibi mim makanim ba'id. Waqad kafaru lan teman-teman pada kafir, sapa wong-wong kafir bihi kelawan Allah min qablu dalam sadurunge iku. Wa yakdzibuna lan pada mbuang dheweke bil ghaibi kelawan perkara sing samar mim makanim ba'idin saking panggonan kang adoh. Mila cetha-cetha sia-sia niku wau pengakuanipun iman tiyang kok teng akhirat niku pun mboten enten ginane malih. Nang donya dereng iman kok teng akhirat weruh siksa dadi iman niku pun mboten enten gunane. Merga pun nolak nalika teng donyane mboten purun nampi perkawis leres sing di paringake Kanjeng Nabi. Akhir ayat 53 wayak dipun bil ghaibi mimma kanim bait. Kiambake pun
buang. Wong-wong kafir niku wis ora nggunakake barang sing gaib. Mimakanim bait saking panggonan sing adoh. Dadi nalika awake dhewe teng donya niki dipun paringi pangertosan napa-napa dening Rasul supados kita wonten nika rukun iman nika supados dipun imani sedaya rukun iman sing 6 nika diimani aja dibuang nek wong kafir niki buang niku ora ngimani mboten purun iman dumateng perkawis ingkang gaib. Kita sedaya kaum muslimin iman wontenipun swarga neraka padang mahsar benjang Loh Mahfud kolam ares lan sak pinunggalane niki kabar gaib ingkang kedah kita imani supados iman kita niku sempurna. Ananging tiang-tiang kafir kala wau mboten purun percaya lajeng mbuang nggih niku buang barang gaib niku ora percaya kalih barang sing gaib. Biasane anggere wong mboten percaya niku anggere dikei pengertian mboten purun. Ki ambake ajeng nyuwun bukti. Swarga ki nang ndi? Ndi dalile? Neraka nang ndi? Mahsar nang ndi lan sapi nunggalane? Kranten ki ambake mboten sami percaya. Menawi dipun emutaken bilih sedaya wonten lan dipun sebataken teng Quran utawi hadis sahih kiambake ngandhakake lan kiambake mboten purun percaya lajeng niku wau buang barang-barang sing gaib kala wau panggonan sing adoh kiambake lajeng nuduh dumateng Kanjeng Nabi sing mboten-mboten kala wau jarene Kanjeng Nabi gawe-gawe kegoroan gawe sihir lan sak penunggalanipun. Ayat 50 wa khila bainahum wa bainama yastahun kama fu'ila bi asya'i min qablu innahum kanu fi syakkim murib. Wa khila lan dialing-alingi apa bainahum antarane wong-wong kafir wa bainama lan antarane barang yastahuna kang bodo kepengin sapa wong-wong kafir kama fu'ila kaya le dilakoni apa biasya ihim klan pira-pira kelompoke dheweke mingko blu saing sadurunge iku innahum kanu fi syakkim murib sak temene dheweke ana ing kemamangan muripun. Tiang-tiang kala wau kepengin ngaku bijang nek ting akhirat kepingin supaya padha wong Islam ditampa amale. Ananging ngene iku wae. Maksud sing kaya ngoten niku mboten kasil merga khila dialing-alingi. Mboten dikabulke dening Gusti Allah napa sing dadi pepinginane iki ambae. Kenging napa kok ki ambae ora iso nemoni apa sing diangen-angen niki merga sifat adilipun Allah piyambak. Sebab menawi iman piyambake iman padahal biyen nalika teng donya niku ora iman lah kok umpama niku ditampa lah terus mangke sing do iman nalika teng donya kepripun. Jadi mboten saged piyambake kok nek wis ngaku iman teng akhirat ajeng ditampi niku mboten saged. Merga ngene ku wonten kaitane antawisipun kehidupan donya lan akhirat. Nek teng donya niki pun mboten nampi pitetahe Gusti Allah napa malih teng akhirat mboten saged nampi malih. Mboten saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nek umpama penjaluke wong-wong kafir sing kaya ngoten niku dikabulke dening Gusti Allah mboten enten bedane wong sing taat lan wong sing duraka. Mboten enten bedane antarane wong iman kali wong kafir. Mboten enten bedane antarane wong sing nyambut gawe tenanan, wong sing jihad tenanan nindakake dawuhe Gusti Allah kok karo wong sing duraka, mboten enten bedane.
menawi teng donya tiang niku jujur, wis jujur ning kerep dianiaya, kranten mripate menungsa niku mboten kaya awase Gusti Allah. Gusti Allah mirsani sedaya-sedayanipun nek menungsa mboten. Mila kadang-kadang menungsa mboten pas napa sing ditingali. Nanti tiang-tiang sing kaya ngoten niku sedaya badhe nampi miderek pendamelipun piyambak-piyambak. Senajan teng donyane niki mangke warna-warna saged mengelak saking pendamelipun sing dilakoni ora bener ning piyambake saged bersilat lidah ning sedaya dipirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Kama fu'ila bi asya'i min qablu, kados dene sing wis dilakoni Allah dumateng tiang-tiang sing serupa kalian niku. Tiang-tiang kala wau mesti badhe pikantuk hukuman ingkang setimpal sebab sifat adilipun Allah Subhanahu wa taala. Innahum kanu fi syakkim murib, sak temene dheweke iku ana ing keragu-raguan. Nalika kiambake ting donya arep iman niku gojag-gajeg apa iya apa iya ora. Lah keraguan niku sing ndadosaken kiambake membanggakan diri urip ning alam donya mergo kedudukane, mergo kekayaane. Kiambake